Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam kumpul fishing. Yo, hari ini mancing ya, lepas nila, bawal, gurame. Yo. Peserta cuma 15 orang. Sak grup, grupi Mas Soleh lagi. Wonge iki lho, Mas Soleh, sak lagi dandan-dandan. Oke, selamat menyaksikan. Genah kayak ruwete, Pak. Wah. Luwut. Eh, talah luwut di gua kape. Wis rasa lo, iwak iki rada cilik. Ala jeng lae udan kali iki gurame paling niku wageng niku. Doyan lumut gurame niku. Ngeri, ngeri. Loh, wae metungul-metungul niku lho, Pak. Loh, mingin-mingin nih. Oke. Okay. Yang penting iwak ya, Pak. Ayo mantep-mantep. Oh, cile. Wes, riyane mati bolisan.
banget. Ya, orang-orang seru banget. Bareng di gosi sana. Yo. Kejeron Pak. Okay. Dorawane nganggo cacing. Oh, sarang tengah tadi. Terus naik pak. Mari. Ya Pak, ya pelan tapi pasti ya Pak. Wah, abang yo. Mantap yo. Kecilin pancing kok, Pak. Kecilin pancing no free pun tetel ae. Kecilin pancing no free pun. Yo. Untuk edo dijeglok kene iki. Aduh. Dikone. Oh, jatah. Sing kene ya. Sorry ya Pak. Wah, yang lupa nih Pak itu. Kang, dipilih yang gede-gede. Oh. Iye Mas Kancil. Wah, gede-gedene ora, Pak. Merah. Mantap. Belum lu. Thank you.
Ya bisa jangkat apa? Loh, ada baik loh. Ganteng. Pasti ya. Lanjut. Wes. Kono ya apa? Wah, bapak iki tenan rada sing alake tenan. Ampuh. Oke. Kek gede kabeh ya ta. Oke ya niku. Mriku menawi ampuh. Ngeri. Plus Pak, buah-buahan. Aja kuwi. Sampai sisa nek napa. Oh, kurupin tentu pak pancingnya aja dengan ini pak. Bocane nggih pas ya. Lus, palu ya. Oleh ada Pak E, wes akhirnya, akhirnya buah bon. Luwet. Wes. Piye Jul? Ish. Pergedesek nang kalen ya to. Ayo basa to. Lewat. Wah, gae. Wah. Silet itu gede lah. Waduh, ngamal. Wah, sudah mau beramal lo kayak gini. Bisa ya rutin ya? Ya. Orang berbongan ini. Wah. Bongan. Kan tanya. Apa
Wah, ayo asem layu. Oh iya, sudah masuk sih. Ramai. Ngeri, ngeri, ngeri. Josno. Wow. Iki tok master malah iki tok. Ngeri, oh, mulai. Lho malah mbok kuang Mas, angkat seno. Wah, jenengan yo meneng-nengane yo. Ngeri. Oh, ya kok arep ngelongke sapa? Angel.